biasanya gaya lho. Lek nyepet kan ora ngene iki ora. Tangan. Ya wis gawe jempolan lho. Iya ya. Kowe nyepot apa sih? Nyepet ngecek. Ducel. Yo pas sendal. Ya pas sabun. Aku akhirnya gelagep. Yo elekno no Mas Kluthuk. Ora iso ngelekne no, Pak. Lah kan ra sopan ngono kuwi. Aku lo sabun lho, Pak. Ora meneng wae ya. Disumbutke rawuh rene penyanyi Pak Sugiono Pladene kaya ngono disumbutke. Ya roh no peladene cepet-cepet. Blitar ora kaya kene. Ora kaya kene iki. Domongi. Peladene cepet-cepet. Cepet piye? Lagi teko wah Mas Kluthuk nggih. Waduh, duh. Segone metu. Alah tenan. Teh hangat metu. Tenan. Wah, saking cepete sego rung tak pangan teh rung tak ombe diundur ning pawon. Sampean sing kurang cepet. Wah, iki hebat iki. Kene iki jan istimewa. Ngapa? Tenan aku. Piye? Sing ndelok iki sing mirsani weh jan. Ngapa? Lagi ero kene bedane Loh, kok beda piye? dipagri. Loh. Oh, ada pembatasnya. Ya. Oh, kok iso? Sing kene sing becake 300, sing kene 150 ya. Ora ngawur rek. Kene iki yo kabeh semua sama kok iso. Ah, ini menunjukkan mempertanamkan persatuan dan kesatuan. Kerukunan. Waduh, Meh Meri. 3 tahun mboten kepanggih jenengan lho. Cih. Lah nggih. Weh, jan. Ning ya kira krungu kabar jenengan nggih pinter ubet usahane ya sukses, Lah, nggih. ora ndagel nyatane buka angkringan ya laris. Ah, mbok betul saja omongke wis sambingan. Niku tegese kan ngendikane Piai Sepuh sapa gelem obah mamah ngoten Ha, niku. iki nek. Sing ngomong sapa? Loh, piye ta? Tanggoku yo obah terus malah setruk. Loh. Kowe iki tembunge pitutur sepuh ki ngeten iki. Wong obah kuwi mamah, ora lokak sansaya kebak, ora putah sansaya butuh, ora roboh sansaya bakok. Kuwi lek biyen nek tanggapane lancar, lek zaman pandemi kae. Heeh. Ayo, bosok kabeh, Bro ya. Ah, bersyukur kayak beliaunya Pak Sugiono itu budidaya ikhtiar. Loh, Pak Sugiono jelas, kerja keras. Pak Sugiono jelas petani kelapa sawit. Ayo, Lelek dapurmu. lah ngapa? Rek tanggapan belum rongos. Loh, sing mrongosi contongmu kuwi kok ngelokne aku. Wah, sing mrongosi dheke lho kok ngelokke aku. Nglon kaya ngene iki. Oh, wis rada apik. Maune ra ngono. Tak dandani ya. Iya. Tak usah aku dolanan iki. Niki dalu lak wonten dalipun Pak Sugiono. Pak Sugiono. Nggih. Alhamdulillah. Dalam rangka ngunduh temanten. Amin, amin, boyong amin, amin, mantu. amin. Yes. Alhamdulillah. Mantane wis mateng diunduh iki wis mateng. Kok diunduh mateng beto? Lah rung mateng kok ya diunduh. Diunduh ki diboyong. Sik entah dibrongsong. Iki nderekke sapa lho? Kudune lak yo ngerti to. Mas Kyayine iki paling ora wicaksana. Genah niki Mas Cahyono mosok ngene. Kaprawirane yo apik. Mas Cahyono mosok ngene Pak Jakun. Tak kepruk dasmu. Piye to kowe iki? Ngene lho Mas Kluthuk. Sing jenenge dagelan pelawak Nggih, kalih nggih. dalang jatosipun sami. Lah nggih. Tegesipun kudu menehi bab-bab pitutur ingkang luhur. Leres. Nadyan kok akhire ya mbanyol Nggih. ning sebisa mungkin awalannya penuh dengan kata-kata mutiara. yang Kata-kata penuh- pripun? Lelek Kula miso ketemu kok. ketemu piye lelek? Pacar tamu. Nyapa? Pacarku telu-telune ditemokne bengi iki, Bro. Sapa apa mbiyen tau ning kene Loh, apa? ngak. Ning Kok tau Sriwedari? kok Sriwedari piye? Piye? Bengi iki tenan, engko mulai dlen. Ki tak delok ket sore mau. Sinden telu iki ra moman mergo apa? Padu. Lho. Sebabe Biyen pacarku kabeh. niki nyala wedi lho, Gus. Iya. Sik kok pacarmu Sik kok. digenahke. Kowe aja sembrono lho. Ditelu ki sapa? Ngono. Elisa, Heeh. Tatin, Terus Casey. Ki mbiyen karo aku suwi mbiyen. yo ya ampun rupane kok supel tetra kok iso. Rupane kok kapsul super tetra digereban. Seperti tak cangkemmu. Per masamu ki aku iki gudik ngono ya. Lah wong iki mbok nyawang gitu, Gus. Nggih. Lah kalau Mas Kangko itu itu Terus. Kleru, mau sing MC-ne ya wis kleru lho. Arane aku Cahyo Pamto. Mas Kangko ki masih Mas Cahyo Kuntadi. Putrane Mbah Haji Sukron Suwondo. Lho, ngono lho. Iki ngono sing bener Mas Kalinggo. Dudu, sing bener iki Mbok Mah. Sik niki durus, Gus. Nggih. Mumpung piyayi-piyayi. Sopo sih? Melu Aduh. sapa sih? Kok nganti Elisa. Melu mbok- sapa? Mas Cahyo. Kowe ora sembrono lho. Aku ki wong degleng kok iso mangsamu. Bareng anakmu keh iki lho Pak. Bingung.
Nun sewu, Gus. Nggih. Pak Sugiono nang rawuhke panjenengan mboten kok duwe rasa pamrih kepiye-kepiye. Iya ya roh. Kok sampean nemokke sampean karo Elisa karo Yu Tantin karo Yu Kesi iki? Biyen karo aku Elisa iki 2 tahun. Tatin setahun. Sing suwi dhewe Kesi. Karo iki 4 tahun. Hei! Iki nderekke panggunge Mas Cahyo lho. Panggung ki malah kita itu diberi kebebasan untuk mengaspirasi utawa ngunek-unek ati ditokne. Iya, tapi lihat situasi dong. Ya bene. Lek krungu ya ben krungu pisan. Kok krungu pisan? Geger pisan. Ngene Ora Mas. ngono lho, Mas. Sing jenenge wong omah-omah, lembaran yang lama harus ditutup. Ora Jadi sejarahe, kok sik to meneng kok. Sejarahe sampean karo Bu Kesi karo sapa-sapa ora bakal tak gagas. Bu Kesi karo sapa wae ora tak gagas, ning aku membuka lembaran baru. Ini. Tegese uripku ya mung karo Bu Kesi. Perkara masalah Bu Kesi karo sapa wae, kuwi ora perlu diaturake. Tur ning wayangan kene iki ora penting. Nah, cocok Gus. Ora penting kanggo jenengan tapi penting kanggo karo dheke. Kok iso? Ya ampun Lah ya. ngene iki lek ketemu ngene iki ambune parfume panggah. Sing digawe panggah. Lah wong Mbak Elisa wit dilamar pos Posyandu. Pos kabling. Pegawai pos. Apa-apa dia anak perangko. Maksud kula lu pegawai pos. Lho, bayangno, Ya mah lho. Lah iya. Ah, Mbak Tatin. Ndi tadi ndi. Lho, lah itu. Ndi to. Iki mbiyen arepe dilamar stasione mall lho. Mah. Ape dia anak das. Lho, paling ora kan derajate beda karo sampean. Temaku mah. Kawibawane. Mah. Roh aku mah ndangak. Lho, kok lek wajahku dhek kelingan jaman semono. Ya ampun. Karo Bu Kesi mau pirang tahun? Pacaran. 4 tahun ini bukan waktu yang sebentar. Lho iya lho, Bos. Nah, saiki tegese lak padha ngertine to. Tegese saling memahami satu Sabar, dan lain. sabar. Ora iki klarifikasi, mau iki bojoku kok, Mas. Nggih, nggih. Oh, Iya. bojone sampean saiki? Kok gelem turanku? Nek omong Dapurmu kaya gemuk ngono ora. Sampean koyo oli samping lho. Oh, sik. kok ketoke ana dendam di dalam hati ta ki? Loh, ngene lho, Mas. Ngene lho, saiki mumpung kabeh lak pelakune enek gitu. Nggih, Yen nggih. sampean pancen arep ngurus ini menjadi masalah. Nggih. Kenapa yen wis pacaran suwene 4 tahun kok dadak pedhot? Lho, rasa tekok kula, sama tekok sing bersangkutan. Lek tekok kula kok dikira aku dandal dene kuntul dene dandang. Kesi. Omong kowe. Lho. Kowe iki ora gak gawe-gawe lho, Mas. Iki real. Aku lek gawe-gawe iki enek hukum IT. IT. Nun sewu lho, Mas. Iya. Iki Pak Sugiono ki ya ngarep-ngarep tenan lho, Mas. Ora sembranan. Mulane digegere ngarep sik ben mburi ora tek rame. Oh, oh. Nyuwun sewu Mas Jo Klitik. Nggih dawuh, Mbak. Nggih. Mas Klitik. Nggih dawuh, Mbak Kesi. Amit Sejatosipun nggih, Mbak. ngeten. Nggih, nggih. Menika wau oleh bojo kula ngurus. Nggih. Nalika semanten Lho, lek gerah napa kok anu? diurus ngoten lho. Diklarifikasi. Oh, kula Ngurus ora murus kuwi. Awet. Kalau rumiyin kan ngendikane Mas Kluthuk lho nggih. Lho rasa mas to mbiyen yang ndak mas nyapa to. Ya ampun, rupane ya debok bosok kaya. Kula nate sambung 4 tahun. Nggih, nggih. Terus kok akhirnya iso putus kuwi kepriye kan ngoten. Nah, krungu Sejatosipun ngeten para bapak ibu jujur mawon. Upami kula diken milih antarane dagelan kalih dalang, ati kula sing paling dalam kula pilih dirabi kalih dagelan senadyan to untune merongos tetep kula seneng kalih dagelan menika. Rungokno. Lah lek pancen ngono sesuk ora sabar ngaku no. Ya, Ya. aja ngono to Loh, saya. Lho, Ora saiki belakang-belakangan neng kene. Ben geger. Sampeyan muni ngono ki padha karo Ben gelut. merendahkan derajat sebagai seorang suami. Kowe kudu iso Neng kene ki dalang derajate dhuwur dhewe. Ngopo Sabar. kok milihmu dapure kaya ungkal ngono kuwi? Ben gelut. dijelaske ora. Kedap to Ben- Mas Cahyo, ben gelut iki. sekedap. Besok aja bareng aku kowe nunut truk besok. Ora bareng piye wong sing nukane bensin kene ora bareng. Jelasno. Iki urusane keluarga ngopo kowe melu-melu? Loh, niku wau kan perumpamaan. Umpama kula oleh milih, kula milih Mas Jo Kluthuk sebagai pelawak senadyan to untune merongos ning kula seneng. Mergo napa? Pelawak niku senengane menghibur atine tiyang kathah, gawe gumuyune atine tiyang kathah ngoten lho Pak Dalang. Ning senadyan to duwe bojo ganteng, niku teng ati ketar-ketir lho Bapak Ibu. Teng ati niku mboten nyaman ngoten. Lah curhat iki curhat rungokno. Oh, saya kowe meneng kok iki urusane keluargaku. Saya Bu Kesi iki kudu Ben gelut, dijelaske. ben gelut. Yang namanya menghibur ki ora kudu humor lho.
Namun ketika kita membawakan lakon, memberi pencerahan kepada masyarakat, itu juga menghibur secara batiniah. Nah, sebuah kata-kata ngoten niku. Ki pancen- Sampeyan yang ngelokne aku ganteng terus sampeyan cemburu semelang nek aku piye-piye. Nyatane omah-omah wis pirang tahun. Ben tak Ya du, toh? pancen tak du. Wis pirang tahun? 12 tahun. 12 tahun anake ya wis 4. Sampeyan nek ngerti dhewe aku ya anake ustad, bapakku ya dalang. Terus ya sampeyan nekseni to. Anak Kapan to aku njaraki wong wedok liya yen neng sampeyan? Ora tau Bu Kesi. klarifikasi. Klarifikasi. Kapan tuh aku jarak wong wedok lek nek sampeyan? Heeh. Berarti lek awakmu nrudus wong kuwi. Oh sik, aku malah wis ngomong ning ngarep Semar ngomong, yen pengen urip tentrem aja nyampuri urusane wong liya. Lah iki Iki bojone sapa? Bojone sampeyan. Lah iya, tak urusi dhewe. Ngopo kowe ngurusi bojomu ora genah kok malah Nah. bojone wong. kuwi lho. Karepe Mas Cahyo ki. Bojoku mbiyen ra genah iki asine mbiyen genah. Lah terus. Gara-gara serawung kuwi malah ra genah. Oh, ambleset ki. Ngene Bu Kesi, nuwun sewu. Nggih. Sing jenenge dagelan. Iki mau lah aku iso gagas, iso ngematke. Mas Kluduk pancen omongane iki akeh banget. Ning sampean lah ngerti karo peribahasa. Tong kosong berbunyi nyaring. Nah, iki. Kaya blek adah kurupuk kae, dijawil breng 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 breng. Ning asline- Nek dijotos mak plenyok. Lah iki tipis. Heeh. Tong kosong Berbunyi nyaring. Suarane banter. tegese Wong lain kakek ana ngomong karo sampean biasane blas rene isine. wah berarti sampean ki ra sadar sampean. Lah aku ndalang ora sadar piye to? Tong kosong berbunyi Nyaring. kakek ngomong Ora nek gunane. saiki kula takon jenengan asmane sinten? Hmm? Jenengan asmane sinten? Kangko. Cahyo. Anu, cahyo ku tadi. Elek iki. Iki penyakite anu latah metu. Tong kosong berbunyi Nyaring. wong kakek ngomong Ora nek gunane. jenengan asmane sinten? Cahyo ku tadi. Ngasta napa? Dalang. Sore nganti isuk omong lho mboten. Ngomong. Sing ngomong sapa lek kakek ngomong ra nek gunane. Sampean ki kakek ngomong, tapi nyatane ya dadi dalang kondang, dadi dalang misuwur. Regane ya larang, dinyange ya angel. Ayo, Oh, sapa? iki kejeglong Mas Sinten? penjenengan Mas. Wong lek Dengan pitutur Lah itu. membawakan lakon. Nah, Ning sing jenenge nuwun sewu, ngendi wae wong yen duwe lambe mesti iso omong. urung mesti. Kodrat dari Allah seperti itu. Mergo gunane lambe nggih omong. Urung mesti. Ngapa? Sumurke duwe lambe ra iso omong ya. Le hati-hati aja dolanan ning pinggir lambene sumur timbang kecemplung. Berarti ki lambeke duwe sumurke duwe lambe. Sumur duwe lambe. Duwe lambe. Nyatane ya ra iso omong. Anane sumur duwe lambe ra iso omong mergo ora duwe untu. Lek diuntu Iso omong. Grajiye untu tok ra omong ayo. Ayo. anu bener-bener niki kok leh milih niki. Ketoke cerdas niki ya Mas. Ketoke ngene lho, maksudnya Mas Cahyo. Graji kae untu tok ora omong. Ngene Mas. Gaji kae ana untune gak iso omong. Kuwi krana ora diwenehi mata. Lek di moto Mesti iso omong. udun di moto ra omong ya. Aduh. Mas. Niki sing omah-omahe jenengan lho Mas. Lah mergo udune penyakit. Nah, Lah penyakit mesti ora iso omong. Lek penyakit Ora iso omong. ya wis entek berarti iki. lah iki kowe ora paham. Mulane wong ki lara kuwi didelok ana pirang macem. Ngono lho. Lara ati kuwi paling menyedihkan. Iya iya. Nek antarane lara njaba jero Mas Cahyo ini paling paling paham. Mas mbok sawi men. Aku ki marai iso nderekke kene nderekke rokok. Sementing sampeyan aja lali lho. Kowe kadung anu Mas Wondo. Mboten. Wah niki anu Pak, Mancing. intermezzo niki nek ben kula cegati nun sewu yuk kasih nggih. Yang Iya, lalu Pak. biarlah berlalu Nggih. mulai membuka Betul. lembaran yang baru. Saya- Hari ini lebih baik daripada hari esok. Hari esok lebih Lebih baik. baik daripada hari ini. Ya. Jadi tak bolak-balik ben ngerti ini. Asine ora bawa awale pancen wis lali. Oh lah. Bahasa panggung ini bisa dikolaborasi atau ditranslate Nah! dengan bahasa monco. Ya iki Upamane. Ora et labora. artine apa? Kita bekerja sambil berdoa. Apik. Kepiye anggone leh kagungan gawe nyetun Bapak Sugiono gen pikantuk berkah pangestu lan palilah saka Gusti Taala. Ora usah didongakne. Lah ngopo? Mergo apa saya yakin kedepannya itu keluarganya akan lebih baik. Kok saged? Mergo putra lan putrine iki didhawuhke kuwi bisa menyuntuh bapak lan ibune. Ya kuwi Nggih. Pak Sugiono karo Bu Ninin. Ya. Ngono lho. Lah Pak Sugiono kan ngastot Lho di iya. Kalimantan. Lah iya to. Bu Ninin ya usaha wira swasta. Apa meneh kakek Sugiono iki diapa-apane. Iki wis Eh, cicak.
Kuwi sing dadi lantaran paring rejeki lho. Iso mirang-mirangke Pak Sugiono di hadapan masa. Kok kakek ora. Kau kelingan delok YouTube e Kak. Ra sembrono, Bapak Sugiono niku Nah. kaapit dening keputra kekalih. Kuwi wis dadi contone. Hmm. Pak Sugiono ngasta dadi petani sawit, Nggih. industri jamu. Nah ini. Iki lho dadi contoh lah putra lan putrine sebab apa keluargane Pak Sugiono karo Bu Ninin iki ngantek saiki nyawiji dadi siji. Sebabe Mergo apa? lho, Pak Sugiono dadi petani kelapa sawit. Bu Ninin dadi Pengusaha. industri jamu. Mm-mm. Kelapa sawit hasil akhir apa? minyak. Minyak. Nggih. Bu Ninin dadi Pengusaha apa jamu. jenenge? Heeh. Hasil akhir Dolanane ya kok banyu. Banyu. Heeh. minyak karo banyu ora bisa nyawiji. Lah iya. Tapi nyatane ngantek dina iki Nggih. Pak Sugiono karo Bu Ninin bisa nyawiji. Karena apa? Keluarga itu prinsipnya tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Loh edan iki. Omongane Minyak karo banyu rasa bersatu tapi nyatanya terbukti pada malam hari ini Bu Ninin Pak karo Pak Sugiono bisa nyawijeke putra lan putrine bisa ngunggahne ana ing damparing keprabon. lah nyapa kok dilungguhke kuwade? Kuwade iki saka tembung kuwato nyangga barang sing gedhe. Loh, lah iki Elah, tua tenan Mas niki. Ngawur, e. Tua niki. Iki ilmu tuwek tak tokne. Iki saking tuweke sedina tiba ping 3 ning jeding. Aku setruk kira-kira kok. Tegese kuwato nyangga barang sing gedhe yen biyen temanten kakung dhewe, biyen temanten wedok dhewe. Saiki nyawiji dadi siji. Kuwato nyangga barang sing gedhe, panggoda sing gedhe ayo to ditampa bebarengan. Paribasane permasalahan gedhe ayo dicilike, permasalahan cilik ayo diilangi. Aja rebut bener ning rebut salah. Ki sing jelasne kowe apa aku? Iya sampean. Kok kowe ngewangi apa? Iya sampean. Eh, Sampeyan sing tuan iki ya Mas. Ah, iya. Sing tuan. Lah kuwade kae kapit antarane ana kembar mayang. kembar ki padha. Padha ki harus bisa menyatukan persamaan, prinsipnya harus satu, misi dan visinya harus berjalan. Mayang ki mandep mantep nindake sembayang. Yen temanten kekarone iki mbiyen iki ugal-ugalan saiki dadi siji, madhep mantep yen bungah aja lali nindake sembayang manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Welah. Kembar mayang saka janur bahane. Janur ki jaan ki pelaku nur ki cahya. Temanten kekarone dina-dina ki oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya. Dadi mlaku sak mlaku oleh pepadanging ora ana beda apa-apa. Janure dibentuk kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong wedok ngaku salah ning gone wong lanang, wong lanang ngaku salah ana sing wedok. Ora rebut bener ning rebut salah. Loh, ana bentuk meneh janure kaya lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Dadi tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Tenan iki. Ana dibentuk janure kaya keris. Keris ki ana luk ki bentuke menggak-menggok. Temanten kekarone aja kaget yen besok ana lika-liku kehidupan. Loh. Ana meneh kupat lepet keris sing terakhir janure manuk. Dudone yen temanten lanang kuwi ndi manuk. Ya apa iso? Entek-entekane kok ngono iki piye mau wis apik lho mau. Manuk ki filosofine manuk deloken. Miber ngalor, miber ngidul, miber ngulon, miber ngetan. Kuwi golek nyumuk dienggo susuh, dienggo uripe anak-anake. Dadi insyaallah temanten lanang ki besok nyambut gawe ana ing Kalimantan, mulih ya dienggo nguripi keluargane ora dienggo liyane. Weh. Wah padha wae kok iso. Rumah samu. Mula tembunge Bapak Sugiono satu kata. Lah. Iki. Lho. Iki satu kata ndasmu kuwi. Lho. Pak Sugiono ki ya akeh, Mas. Lho, mesti tembunge kanggo putra-putrane Iya, iki iya. lho. Aja wani sara yen kepengin mulya. Wah, akeh berarti kata-kata akeh. Iya ta kowe iki. Aja wani sara yen kepengin mulya. Iya. Mula beliaunya hijrah ana Kalimantan njur kondur yang meneruskan tongkat estafetipun putra kekalipun Mas Guntur kalian Mas Dimas. Wah, Mula iya. jumbuh kalih asmanipun. Lah iki lagi. Jelasno artine kakek Sugiono, jelasno. Ini Kowe mak balen pisan tak kopro lho ora. Bapak Sugiono. Bapak Sugiono itu dibagi ada berapa suku kata Mas Cahyo? Empat. 4. Su. Bapak Sugiono. Nah, su menika syukur kang linuwih. Piyai iki jabatan mung ampiran, derajat mung sampiran. Mula syukur kuwi kudu dinikmati. Oh, ini loh, syukurnya harus di apa ki diokehi. Ngono lho. Lho. Nyepelekne to Ngecil aku iki. ngomong nyepelekke niki. Ketoke dulur ning ganjingi niki. Iya. Gi giat bekerja. Loh niki lho. Kerja dengan keras, kerja dengan cerdas, kerja dengan ikhlas. Loh.
Ini. Kerja keras wis bener to kata-kata. Loh. Salah, sing bener ki keras dulu baru kerja dulu baru keras dulu baru bekerja. Kowe lak bleset to kowe. Keras terus kerja. Nah, ini lho. Mulane tembungipun gim nika giat, Pak. Giat. Ora lali. Saben ana keluwihan mesti disedekahke. Kulo makrufin sedekah tun. Omonganmu koyo Cak Yudo. Bangsane. Lho, lho aku mau nek kon ngomong dagelan pondok mau ora pondok kok. Nek lak sinau. No. Wong iki tak dudoi. Yen kepengin ngerti hukum, ya srawuh karo sing pakar hukum. Iya. Yen kepengin ngerti undang-undang ya srawuh karo sing pakar dengan undang-undang. Yen kepengin iso ngaji ya gandula sarunge yai. Tahu tak gandoli di daerah kantokan ya. Paribasane. Ini nggih to, Mas. Lho. No. Noto masa depane dimen maju keluargane. Mula wong kuwi ada silih berganti. Penak Bapak Sugiono mesti sok sing neruske putrane. Enak putrane sing neruske ya cucu-cucune. Ini lho. Mula nata keluargane dimen maju masa depane. Inama amanu biniat. Lah ngono. Kowe kudu ngerti iki ngono kuwi. Lho, ora cetha kowe. Mulane rupa menika nggawa rega, Mas. Oh, betul. Kalau panjenengan lho mesti oh iya jajah-jajahno Bu Ninin. Garwane Pak Sugiono. Entek lek kuwi ya. Pak Sugiono sudah saya artikan Bu Ninin saiki jajal loncekno. Wah, tak onceki blulus ya. Lho. Masih dionceki iki asmane lho, kok iso. Weh, ambekan abape. Bu Ninin ki. Aja ngisi-ngisini Mas Cahyo lho. Mas Cahyo ki nganti sampean ki paling ora ya membawa kepercayaan penuh lho. Iya. Ngene iki Mas Cahyo. Iki ora nek dalang kondang Mas Cahyo ora mungkin pagelaran kaya ngene. Lah iya to. Ringene nggo papat. Lho ndi? Mapane. Kuwi kagungane Pak Sugiono ya ngawur. Iki wis tanduran kemben kok iso. Loro lho. Mangke lho papat lho. Lah kok ndudingmu rene barang apa kok? Bonsai. Tak kuwampeng. Ayo diartekke. Cobi Gus penyan dangu. Ninin Endang Kurniawati komplite kuwi. Oke, apa to, Pak? Oh iya kuwi asmane kok. Lho. Ayo, Ninin Endang Kurniawati. Bu Ninin. Tunjukkan skillmu. Niki sudah terbukti bahwasanya Bu Ninin sebagai ibu rumah tangga bisa ndapke putra lan putrine. Niki niat apa wae insyaallah beliaunya ikhlas. N yang terakhir adalah nrimo. Dadi samu barang apa wae sing dikajatke diniati kanthi nrimo hasil akhire. Apik. Bu Ninin Endang. Sakniki persuku kata. Ayo. Endang In. Kurniawati. In nika apa? In menika endah. Nyapa kok warai dadan? Bisi aku lho. Lancang canom marai. Iki wis dilek kok gak konek, Mas. Bisi aku. Tak omi endah. Roh kleru. Bisi aku krungu aku. Endah. Ngene dikira aku iki goblok. Isinmu ya isinku. Ngono lho. Isinmu ya isinku. Lah pelengkap iki kudu ngono, saling menutupi. Nutupi ya. Lho, Isinmu isinku. lah iya to tekmu ya tekku kok. Ngono bayaran ra padha ngono. Apa ya Mas Cahyo ki padha karo yoga karo sinden ya beda. Ya klambine beda, awakmu karo aku padha. Kok sik kok klambi Endah. Endah wong wedok sing endah tegese ayu mulane nganti saiki bisa dadi garwane Pak Sugiono. Aja guyu wingi cah kuwi. Model. Kembarane. Ini kalah kulit tok aku karo kuwi. Dang tegese dang. Dang tegese menika besok bisa momong putune. Iya. Lah nek sing asta sing ditimbali nggon bagian bengi iki Mas Cahyo. Cahyo ki srengenge utawa pepadang utawa surya. Dadi insyaallah Mas Cahyo kedepannya bakal dadi dalang kondang penerusi dalang-dalang senior sa Indonesia. Amin. Kun tadi. Kun fayakun. Kun fayakun. Iya. Kabeh kuwi dilandani saka niat. Niat. Sampeyan yen niate apik, besok hasilnya ya apik. Mergo kun kuwi ana pira? Ana 3. Apa sing siji? Sing bisa madangi jagat Kuwi jenenge apa? kunang-kunang. Oh iya. Kun sing keloro?
sing bisa ngangklang jagat. Jenenge apa? Apa jenenge kuwi? Kuntul. Miber sak nggon-nggon. Ya ya awek. Kuntul. Iya. Kun sing ketelu. Kun sing ketelu kuwi sing iso diarani nemu pangan. Sing tembunge Kondangan. Mulih mesti nggawa pangan. Sing penting aja tiba siji. Kun sing marai apa jenenge cidra utawa pepati. apa kuwi? Kunduran truk. Alah. Kok iso nggae kuwi barang kok iso. Bos. Ngono ya apik. Dadi kun payakun, Mas. Kun payakun. Tatak tangguh lan prigel. Jenengan menika kula tingali ora ana dalang sing kados jenengan ya mek kejawa jenengan. Iya. Apa nek kejawa iki? Kejaba. Iya. Iki alon. Mak breng ambune solar ra ini. Alah ape ngomong ciu. Di Iki dimanapun tempat bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Alhamdulillah. Main yang pejabat iso, masyarakat iso. Iya. Jenengan hebat. Iki nggih, Mas. Nggih lho. Loh, Mbak Elisa Orkaros Alaso dikersake karo Pak Sugiono. Saestu kok. Pancen iki digawe seneng tenan kok, Mas. Elisa. Yo dihormati, Cok, Gini. supoti nganggo arum Bali. Arum dali. Iringane metumu kaya metune calon arang. Calon arang gimana sih, Hanik? Hanik, aku izin loh ketemu meneh. Aku izin ketemu awakmu. Iya, mbiyen yo mbiyen. Tapi pancene aku ki tresno karo awakmu jaman mbiyen. Jadi sing wedok ki bar ngombe pil cengoh napa? Lah Apa ngopo? cengoh? Oh sing lanange kaya ngono kok iso mbok panjenengan apa eh. ya goyo penyen. Jangan remehkan, jangan remehkan. Don't look from the outside but look from in the heart. Nah. Nyapa awit? Just the book from the Pangananmu cover. dong jati kan aku nih. Aku dengi mantung jati isu tatane kupu-kupu. Kok dadak Nek klutuk ceto gedang. Dipangan enak. Enak. Klitik. Klitik apa? Ning nggonku digoleki polisi. Apa kuwi? Klitik. No. gak wale. Ning nggonku digoleki polisi. Justru malah nggak enak loh, Sa. Kenapa? Kalau jadi istriku seumpama ya, Iya. ini nggak bohong loh, Iya. ini realita loh. Kalau di pasamuan seperti ini Mas Cahyo, itu terhormat kok. Betul. Waduh, undangan pamane. Iya. Tertulis, undangan khususan Bapak Jo Klitik dan Bu Klitik jelas. Pak Cahyo pamane. Undangan khususan Pak Cahyo dan Bu Cah Klutuk dengan Blue Kutuk lah. Gak enak Mas. Enak. Oh Ya no. bu klutuk, Loh, kok iya belum toh. kutuk. Loh, lah iya jelas loh. Aku nggak suka, aku lebih suka yang jelek-jelek kayak gini lebih setia daripada yang bagus-bagus Bagus-bagus. ini karo komadi iki. Kok mati. Tadi katanya kerana kok Adicoro namanya komadi. Ini Bapak Cahyo Kuntadi kok komadi. Ayo Pak Komadi iki mau, aku ya arep protes. Lah ngopo? Iki mau tutur-tuture Semar mau. Aku sebagai wong wedok, aku ora trimo. Ora trimo ki Ora pengen ora trimo wong urung dikirim kok kon trimo piye. Ora mau Semare ngomong apa ngarep mau tentang wong wedok. Wong wedok nek ning omah ora gelem dandan mung dasteran atau karo bojone. Tapi nek metu ning mall gelem dandan, Ayo. gelem maca ngono Betul. kuwi. Lah kuwi tidak suka itu Pak Komadi. Loh, Loh, padahal saiki tak takoni pertanyaannya. Kepiye? Biyen lek golek bojoe piye ndelok raine apa ndelok jerone? Nah, Kok sik nek pancen ndelok jerone Oh, sik, berarti Mbak. inner beauty-ne sing disenengi. Sing bener ki ndelok jabone tapi mbayangne jerone, ngono lho. Biyen ki ngono kuwi. Waduh kaya ngono berarti. Iya. Sik. Tegese Mas, jerone ki ini yang atine. membuat kata-kata penjenengan loh. Nggih. Harus bisa meluruskan. Bisa saya Ayo, meluruskan. Bang. Ning Mas ana Komadi. meneh sing tak luruske Mbak Elisa. Pripun? Lah aku wis kondang tanggapan tekan ngendi-ngendi yen luar negeri wis tau. Jenenge aku iso Komardi lho. Kok Komadi? Komadi Iki lho. aku manut Pranoto Adicoro. Sawangan to tulisane. Sarmadi. Iya. Wis kaya lagu ya Sarmadi ananing tanggal. Enggak itu kan menggambarkan tidak hanya masnya tidak keseluruhan seperti itu Mbak Isa. Iya, Itu kan loh. aku ra trimo wong wedok iki ayune ya pas dasteran malahan. Iya, wis tau. Mbok mboten bukesi. Iya. Paling plong iki dasteran blong ngono ki ra nggo apa-apa ngono rasane wis seneng ae sing disawang mung Wah, bojone. cara sing gawe daster sampean aku dastere. Masa ngono? Iya no. Mergane Wah, ngerti padange hawa. Lah Mas Kluduk pomo Mbak Elisa nggih daster sampean dadi apa? Aku dari sandal.
Lho kok adoh men. Iso ndangak ndelok opo ya. Kok iso dadi sandal ki lho. Lah nek kene daster to, Yo, aku dadi duit. tau iso. Dadi Iya no, sing nyekel Mbak Elisa. Terus duitnya terus dilebokne kene. Iya, kowe ora seneng kowe. Yo lek sing nyekel wong itu ayu-ayu. Heeh. Lah lek kowe tiba ning pasar. Nyapa? Sing nyekel bakul capar. Piye? Taleni seret dipeniteni bro picek kowe. Iya, ora penak ya. Dipeniteni. Umpama gawe daster sumuk terus adus, kowe dadi apa? Sabun. Lho, sapa? Elisa. Sing adus. Seret. Sing kowe Nyepat dadi apa? pertama sabun Iya, iki. iya, Dadi iya. sabun ki powe nak. Iya. Piye kok iso enak? Elisa mulai tanggapan tangga daster cepet. Das. Seret. Pelek. Waduh, nyentelne apa iki? Daster. Aduh, kowe dadi apa? Sabun. Nggonmu ning ndi? Ya ning ndi kene. Roh no Elisa. Sik nyeluk kene. Roh no karo Elisa. Aku yo meneng ae no. Lah nyapa? Sabun no. Oh Oh iya. Masa sabun ngomong. Sabun ya. meneng no. Sabun. Ya bener. Terakhir langsung Serat. Gatel lah. Gatel. gatel piye to? Lah ngene ngukur geger. Nyepot no. Waduh. Lah sapa? Karo ruwe lah nyapa apa kuwi nek kono. Yo nyepot Jakarta Semarang lho. Apa kok Jakarta Semarang ki lho? Jakarta iki plate apa? B. Semarang. H. Lah yo nyepot BH kuwi mau. Oh, kere. Centelke. Cedele terus. Sama kok kowe ning kono. Aku ning ngarepe kene. Dadi apa? Sabun. Ngono ki omono sa aja mbok cepot. Ya aku meneng ae no. Lah ngopo? Sabun no. Oh, iya. Sing terakhir. Kar kuwi. Sing terakhir. Iya. Seret ya. Serat. Ngapa ngene-ngene? Delok to. Ngapa? Serat. Terus bar kuwi piye bar Nek kuwi? iki tanam kan biasanya gaya lho. Heeh. Nek nyepot kan ora harus ngene iki Gua ora. luwe tangan. Ya wis gawe jempolan lho. Iya. Serat. Kuwi ngapa ta apa sih? Nyepot ngene cek. Duh, celak. Yo pas sendal. Ya pas sabun. Aku akhirnya gelagep. Yo elekno no Mas Kluthuk. Ora iso ngelekne no, Lah Pak. kan ra sopan ngono kuwi. Aku lo sabun lo, Pak. Oh, sabun. Ora Sabun meneng wae ya. Tek akhirnya Begitu kene gerah, serat diuncale pelek ngono. numpang sabun to. Iya. Syukur. Urang-urang njupuk sabun kene sik. Lho enggak lah ya iki mau numpang nang sabun. Anu cawatmu lho. Pabene. Terus kira Elisa. Ya. Wah, mesti apik kuwi. Akhirnya Sabun dicekel. nguntir. Pelek sing diuntir apane iki? Shower. Oh iya. Modern no ya. Iya. Welak. Padake jeding. Oh mati. Genti. Pus. Oh gawe bak. Showernya mati supet. Luwih Mergo seger kok. tandone ra dikuras lumut tok. Luwih seger kok. Baru Elisa adus awakmu sik ning kono ya. Aku sing nang kono aku dicekel Celek pas apamu, Jo? pas dasku. Aduh ya. Rasamu piye? Ya aku yo meneng ae. Lho, omong. Sabun lho. Oh iya bener. Susu. Sing nyabuni tangane sapa? Tangan Elisa. Aduh ya ampun. Yo pas wajah. Iya, no. Kowe yo muni harum. Ora iso no. Lho, muni ya. Sabun no. Oh, pas kono. Ya ampun Mas Sabun sing dadi kluthuk bae. Kowe ning pirang dina? Kene ya nek 15 menit lah. Aku mumet tau. Lah nyapa? Sapa pegunungan menggak-menggok. Oh, sapa pegunungan mumet. Aku karo nyanyi wong sinden. Di mana? Awakmu nyauri no. Di sini. Aku rasa nyaurin. Lho ngapa? Nyaurono. Sabun loh Mas. Oh iya sabun ra iso. Kemana? Iya ta, Sa? Iya nek sabunan Ya, ngono. ngene. Sabunan kene kan. Oh, Di mana? lah kok main dhuwur tok? Anu sementara enggak sobo alas karang jati enggak enak iki. Kowe iki lemu gawe-gawe kok iso. Yo Mbak Elisa ini paling tidak salah satu public figure Iya. yang berkualitas. Biarpun beliaunya dari luar Palu. Piye? Luar Aku wong ampah lho lahir di Palu ngono. Loh, luar pulau lho. Bahaya iki bahaya. Larmu di mana? Di Palu lho bahaya. Jajal dong. Salam hormat riyen Mbak Alisa kalian Pak Sugiono. Itu beliaunya lenggah. Pak Sugiono nggih. Pundi to? Itu. Ketutupan lampu Ah itu loh beliaunya di sana. Oh nggih, Pak Sugiono nggih. Kula matur nuwun sanget sampun dipun timbali wonten mriki nggih. Matur sempan nuwun mugi-mugi pinanganten kekalihipun mengke kula nggih sederek dedonga. Alon-alone basamu koyo Dedonga.
Dedongo gundul. Alon-alon. Dedongo gundulmu. Wis alon-alon ki dedongo. Iya ning alon. Lahirmu medeni omahmu Palu bayar. Lahirmu ning ndi no di Palu. Kamu besok kemana no di Palu. Sing paling penak iki lahir ning nggone Biak kono. Ning Biak, anu daerah anu. Iya kono. Aku Lahirmu di mana? Lahirmu kemana? Biyen di mana? Lahir saya di Biak. Ya enak. Itu Pak Sugiono. Mas Giono. Iya, iya. Mempelai berdua. Mugi-mugi pinanganten kekalih mempelai berdua saged reruntungan kadya mimi lan kadya mimi lan mituno. Mintuno. Apa mendeli Mintuno. ya aku muni apa Alah boh. Kowe kok nesu ngladeni wong wedok ngene iki kudu dengan hati yang lembut. gimana Ora saya iso lah ya toh. Coba. Aku ngomong ini wis panggilan sayang untuk saya kok. Mimi lan Mintuno. oh gitu Nah, Caca. mimi lan mintuno Loh, ini loh. Perlu dengan lembut. Kehalusan. Ora kok mbok kasar ngono kuwi. Ngono lho. gitu loh makanya kita jadi mantan ora Nah. terusan Mudah-mudahan mudah-mudahan langgeng Parapi, gosok, anggenipun bebrayan lan enggal lenggan dipun paringi putra. Putra. iki nek nyalonke lurah no kira-kira bingung le sosialisasi. Lah apa? Ha iki ya timmu ya susah no. Dong ra? Wis dong. Ya iya beres to. Urusane kan mung paham karo ra paham. Iya. Ya paham ya wis, masyarakate ya do ngerti ya. Duwe bojo iki ora padu no tanggane dikira padu kok. Lah omongane kaya ngene, kok iso Piye Mas jaluk tak gorengke ndok? moh ndok Ndok siji apa ndoke loro? Matane maksude. iki bahaya iki. Ki omong apa? Iki bahaya lho omongane. Ayo iso Balen goreng ndokku iso. mbok goreng terus sangklir aku. Lah kowe apa duwe ndok? Aku tak WA-i tak foto, aku tak. Lah apa duwe? Enek loro. Ora duwe sabun mosok ndek ndok. Oh iya sabun. Are sabun iya lho bener Pak. Mbak Elisa, C. pamundhut saking keluarga ingkang kagungan kersa ngersakaken podang kuning. Yono nggih. kalian buninin nggih. Niki Piai Agung sini tuh cinta budaya luar biasa. Sedaya nggih, Yai Sri Wedari. Ah ngawi. Nggih. Sri Wedari itu kalau kamu bisa mengorientasikan apa Mbak Isa? Sri kuwi Dewi ning Pari. Diwaning pangan. Deo. Dadi insyaallah warga masyarakat kene ora Sing bakal tak takoni iki lho nyuk munyuk. Iki bojoku kok. Tak ewangi. Dewe ning Pari, Hadi Subur. Subur. Wedari apa? Wet. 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 Wet apa? Wedar, wedar. Wet. Balik kuwi to iki. Jodoh kuwi. Wedari Wedar telah apa? dibuka. Nah, Dibuka. Ri. Dibuka berarti iki mau sing subur iki mau Dibuka. dibuka. Oh ngono. Rino wengi tansah ndedonga marang Gusti kamul beng dumadi insyaallah warga masyarakat kene ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Legene wangun lho bojoku ngono kuwi lho. Pinter. bojomu. Bonggo aku dadi bojo. Bojone. Iya. Wah iya iya. Rencana. Kok bonggo gundulmu. Bonggo ki bangga ku lho Mas. Iya, basa Jawa. Bonggo. Bonggo. Ah ngono. Lah iki kalau monggo yo kalah mangga. Berarti Mbak. ne podang kuning nggih. Nggih, dibawani, Mbak. Ayo. Oke. Cocok, cocok. Nadyan wujud mung rasa ngandani to. Reti aku. Lexi. Kapake. Aku Wong lanang nek di ngono ki meneng biasane. Aku nyuwun Mas yo. Kena Mas yo. aku di CJJ. Apa kuwi? Cipok jarak jauh. Yo kamu anu no SA no. Apa kuwi? Seneng atimu. Iya no. Ngono. Jere SB Apa niku? sabun. Berarti yo MNK. Apa Apa? kuwi? Muntuk. Yo. Ini lho Mbak, Pak Sugiono. Ya, Kamu tahu sudah. nggak artinya Pak Sugiono? Ini filosofi loh. Apa filosofinya? Karena apa yang disuguhkan jarum, Jarum. jarang di rumah suka pergi. Oh, Jadi jarum. beliaunya itu golek upaya-upaya kanggo keluargane. Oh iya. Nah, ini yang ini Surya. Surya tegese? Suka uraan tapi dapat dipercaya. Beliaunya biyen pancen melanglang buana, tapi dapat dipercaya. Loh, ini loh. Ya. Ngono. Kula wae Ji Samsu. Si Samsu apa?
Loh, pripun to? Jiwanya sangat-sangat sampurna. Wah, iki tunggal iki mau lho. Kalau apa panjenengan napa, Gus? Minak jinggo. Napa niku? Apa niku? Apa? Kowe ngerti ta? Napa niku mireng? Hah? Minak singgon. Rokok. Lah tegese. Lah sampean sing ngerti nomor Sing ngerti jenengan. Mosok aku kono. Lah rokoke padha karo sampean lho mau. Kok iso? Minak singgon apa? Aku wedi rader kok. Bener. Minak singgon apa? Miring penak jengking monggo. Lah, kula wau bentul kok. Apa kuwi? Saben-saben mesti nutul. Oh iya bener kono biru kok. Lha. Alus manis nengsa make Ting. Sendu. Apa? Ting. Maneman. Oh, rokok kok. Pali ya. Oke, undang-undange wong loro. Jane ringin papat kowe tak goleki lho, siji loro ki ngendi ngono tak goleki. Goleki si bodang janar. Mirengke bawane Mbak Elis. Niki ta. Ah niki kersanipun seiya sekata kula ali panjenengan mawon. Oke. Sasmitane angger ning nika ganti. Oke, siap. Ning. Nah, Ya. ya. Ngirit. Ibu bunga henga Ning. Jalan terus. Iku Ning larase pas larase. Ning. Oh sik njaluk ning dek. Ya, larasnya kudu Angger pas. ning iki rokoke gentek. Iya. Ning. Sik payu kok maneman. Moga Mbak Elisa. nyanding bisa dadi Ning. Oke, Nah, no. ini lho, wong iki Peraturan, no. sehidup senasib senepun sepenanggungan. Wih, cangkem mau kompor gas ya. Kayak ngebong resek ya lambe. Ning. Nun sewu. Iki nek aku balik rene. Kan skeca. Moga Mbak Elisa. tombo Ning. Ning Mas Cahyo kalau wis dining. Ning. Kupingmu krungu ora? Ning Ning. iki genti. Aku bengi iki budek aku. Oh, bocah sak karepe dhewe. Aja Mbak Min itu. Dek budak cilaka pesen sunduan loro kayak 5. Malah jedot no. Sedot. Yo, Ya Mbak Elisa, siap, yo. siap. Podang kuning. Dados. Saiki yo ngene iki spote. Halo. Kok aku metu kok nggo awek-awek iki maksudnya piye? Niki Mergo- tentang hewan tukung-tukung Tukung niku niku lho. Pitik. Pitik. Nggih. Kowe ngerti kowe Pitik. Dadi awakmu ndekem terus jagone ngetreki. Aku pitik wedok. pitik itu babon. Apa sampean ngene iki lho. Babon ngene ya. Kok Wek. Terus ngene aku jago. masa mbok konokne tenan. Ya pitik ngono kuwi. Weh, iya. Kok lek wis rong wulan apa rong minggu, Nggih. pitik babon bahaya. Piye? Cekel strak. Terus Ngapa wi? Delok ndoke senek foto. oh masih dites. Oh, Lah. carane ngetes piye carane? Pitik cekel strak. Cekel terus. Biasa ning kono brutune madhep rono. Terus biasane to terus disogok. Aku Ngene. tak ndelok lek nyogok lho. Lah ora usah didelok ya engko apa Nek piye? nganggo tangan sing endi? Aduh babon yang mburi enek ngono. Tangane sing endi? Jentik biasanya jentik. Heeh. Selep ngene. Ora iso no seret no kuwi nek wong jentikmu garing kok. Seret mesake. Ya ben terus mutul sik. Lambe. Iso mbok delep nih cantongku. Jare seret. Nggih sugeng dalu. Ya Tin. Nggih Mas Cahyo. Nggih, Mbak, Mas sugeng dalu. Cahyo. Baru pertama kali ya kita ketemu ya. Ora lagi pisan iki. Iya. Iki ya. Wah, Inggih. ya berarti dadi kenangan ya. Pas karo Ketemu Mas Ayu ya. Maksudnya dadi kenangan piye? Jadi kenangan iki maksudnya pertama kali ketemu Mas Ayu berarti awakmu nyambut geber kan karo aku ngono lho, Tin, ngono lho. Oh, Ngomong apa? berarti set tenan.
Sir tenan. Mbok ning karo kancane ra ngawur lho. Nek ngamplok iki delok-delok ora ngono. Lah awakmu sak nggon-nggon. Gogon. Ketek Mas noleh ngiwo. Oh iso. Cobi Mbak Tatin kali Mas Jomul duk cobi kengring. Waduh, kapapak ungelipun kodhok ngorek. Wah, manten. Mbok iso. Iya kaya Mas Dimas. Piye iki? Sampun kawis tara saking ketebian jenggaripun temanten kali saking sasana palenggan. Alirap lumampahipun. Aku apa ora? Ngene. Dajal pantes pura anu lho. Dudo. Bapake. Anu, sah gini sah. Non sewu nggih Mas, non sewu nggih. Nggih. Non sewu. Damel anu mawon. Sampeyan kene nduk, sampeyan kene nduk. Hop, nah. Aja nemen-nemen lho. Sampun kawis tinggal saking ketebian jengaripun temanten kekalih kabedol saking sasana palenggan. Kapapak sabergadaning para pandherek agung mijil saking Sriwedari Hadiningrat. Tindak sak pecak lumampahipun temanten kakung Sarimbit, temanten putri kadya. Mosok sekali to Mas aku. Mosok mantene wedok penyakiten. Ya sing apik, wah. Iki sikile lagi sakit. Ya sakit tapi disehat-sehatke iki ditekani tamu. Jenggaripun temanten putri kagandeng temanten kakus mijil saking palenggan. Kakung kok kakus. Temanten jumbleng. Temanten kakung kuping kuwi. Kakung kakus. Kabeh dening temanten kakung tumuju wonten ing prawiran penyanipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Kaya MC Kaya Mas Joko Klenteng. Ing samangke kapapak para manggala dumas kadherekaken Sang Suba Manggala cucuking Adicara. Lek gawa kaya ora kaya nggo pitik mau lho. Mosok to meneng ae to. Kenyek. Kadherekaken para piyayagu. iki nggo. Bapak besan ugi Kuwi meneng ae to. upami Kakakmu sing gede. upami Kudune dhuwur. Iya to mantene. ing samange iki kita temokne iki lho kok rewel ae. Dipirsani para tamu. Tamune iki kadung lenggah. Sing wibawa ngono. Wis suwi-suwi aku selak bubuk lho. Lho kose kok Kadung ngombe jamu sorengat. ing samangke tumuju kalarapaken wonten ing dampar keprabon. Kadung mimik jamu sorengat. Apa kuwi? Sore diombe isu jengat. Kalarapaken wonten ing sahandapipun Kanjeng Rama. Sungkem dumateng Kanjeng Ibu. Iya. Temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Iya nduk anakku sing Kula nyuwun pangestu Rama. Iya. Mugi kula bebrayan kalian niki luwak menika kula saged Garangan. saged to langgeng Rama. Ganteng ngene Pak. Ya krana pangestuku kanggo sliramu ya nduk, muga-muga salajengipun temanten putri sampun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Titiwanci gilir gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho, Aduh, pipiku terluka. kok iso arepe mbok ambok iki lho. Ibu nyapa to? Iya tapi ya nyuwun dipangestu tok wae. Karo ibu kan apa-apa lho. Ora sah, kok iso ning ngesor wae. Karo ibuke dhewe nyapa. Manten Tak lancang. wapu enek bojone bareng. Enggak sakit. Mas, aku nang kene lho karo mbok niki kok ya nyosor. Sawetawis sampun Nyapa. Ndang. kawis tinggal. Ibu. Bu, Apa? mie Bu. Nyapa kok iki lho. Nyuwun dipangestu. Wah, Lah kan yo titi wanciku. Ayo jajal. Apa? Nyuwun dongane. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih diajeng Tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah waduh. Ya tak pengestoni ya Le. Muga-muga padhang jembar dalanmu ya Le. Oh, mbok koclok. Lah kadungane wong mati.
Maksud iki mati nggon lehmu duwe lelara. Maksudnya kuwi. Sampun lumampah adicara sesungkeman lukar gumantos temanten putri sungkem dumateng Kanjeng. Lukar gumantos dumateng Kanjeng Ibu. Pindah iki pindah. Ya pindah. Piye to? Rono Aku lho. kene rono. Aku gawedi nang. Kowe manten urung apa-apa wis gua ada HP barang saya. Suwengane ndungoke kono lho. Bojoku wis punuken. Apa? Padake buta ae ora. Apa? Langsing. Sikut. Langsing. Ibu, Piye-piye, Dok? kula nyuwun tengah pangestu nggih Ibu. Muga kula Kok doe. bebrayan kalian menika saged langgeng sakinah mawaddah warahmah nggih Ibu. Ya, tak pengestoni, muga-muga ndang rampung ya. Rampung Rampung. Acarane geng. Ya bener dongane Oke, Bu. injih Ibu. Ibu Kula simpel. nggih silak mboten betah menika pengen Ndang malam rampung betah. ya. Ya toh. Kok ndang rampung mbok biadab nang lho ya. Sampun purna anggenipun nyuwun idi pangestu temanten putri dumateng Kanjeng Ibu. Sik enek. Lukar gumantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Bapak! Bapak! Caitan. Nek kono ae nyapa mbok cium. Kono ae. Aku lo gigit. Aku wedi aku wedi nek mbok gigit Aku enggak. Aku juk lunga nek mbok gigit. Wedi ya, Bapak, anakku nggen. pusing Bapak. Nyun donga pangestunipun mugi-mugi anggen kula beberan kalih diajeng tatin. Dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah Bapak. Kowe ora perlu nangis anakku. Sing dak tresnani soni. Donga panjenengan. Ora ana wektu sing tiba kabagyan ning dina iki ya. Bapak karo Ibu trenyuh ana ing dina iki. Le ya ampun le. Kowe kudu iso nggulawentah kepiye carane dadi pemimpin rumah tangga. Nyampe ya dadi bojo sing apik ya. Bapak trenyuh le. Trenyuh duwe anak kowe. Pirang-pirang taun wis tak arep-arep. Kowe iso rabi le. Anakku banget tresnani. Bapak kepiye? Bapak, Opo? Bapak kaya asu. Nesu. Nesu lho. Lah kok rai mbok barbel. Lah ibu yo seneng kok, Mas. Aku bahagia. Jebulane rambutnya ngono ta? Rambutnya kenapa? Kesuwan ragi. Aku ini petukan urung ngono lho. Kesuwan ragi. Terus dadi ngono. Mateng. Iki lek malam pertama. Heeh. Yo, malam pertama gandrungan. Aku enggak mau. Mas, kita minum ini dulu, Mas. Iki ra iso njupuk. Iki ta piye ta? Tatin. Nyapa tok tatin geng ngono. Tak nendrok bebek. Meneng kok iso. Sepurane. Aku tok bebek seratek tedas. Aku mesti ngendok boyo. Iki aja ndek Pak. Mas Klidik. Dawa. Pira mesra banget. Contone sampe karo Mbak Alisa sing mesra. Sayang. Terake Mas Klidik karo Mbak Tatin. Aku besok dibeliin jam kayak gini ya. Saya belikan jam yang limited edition. Ya. Angkringan udan sepi anu kok jam ngawur. Makasih loh ya. Nanti kamu belikan kalung ya. Iya, kemarin makasih transferannya ya 5M buat penthouse. Ya, yaitu buat beli kalung 50 5M 50 gram. 50 peti. malah di penjara kaya kakek slot. Sayang. Sayang, adek to. Adek lho. Ya. Aku sesuk ditukokke untuk Mas. Duit kuwi sentek tanggo ngeslot. Iki bojone tekone kalung iki lho. Tak tukoke kalung. Iki lho ditukokke kalung. Kalungmu didol sampe tak kalunge arit dewe ben bosok kabeh. Mangane nanti Mas Klidik. Anu nun sewu Pak Cahyo, karena saya keluarga yang bahagia. Dek, nanti kita makan di Swiss ya. Di Swiss ya. Ya, kita Mampir makan ke Kapadokia. kebab Turki. Kebab Turki. Kebab Turki Sama terus spaghetti ya. spaghetti nanti Makan apa pagi? Steak original ya. Pagi itu spaghetti, siang steak original, malamnya kebab. Kebab. Aku suka
banget. Aku tukake kuwi kaya kuwi lho, kebab. Sampeyan Kebab. kebab, spaghetti, hamburger. Aku ya seneng kuwi lho. Oke. Tenan ya Mas Ya, ya. santai. Tapi aja Wah, kekeh ya. Lah apa? Aku turane kono dipangan wong loro. Masa ya turani kita. Adine ngedotne ngono, ngedotne. Kamu nanti kalau tak ajak jalan-jalan ke Swiss, Ya, aku tak ya. belikan baju yang sekiranya agak Kedinginan gitu loh, Iya, iya. takut yang tebel. transparan ya sayang. Kok transparan? Ojo transparan. Berdua kita biar Ojo mesra. transparan. Wis bahaya. Oh, ketok. Transparan itu dalam arti luarnya dalamnya ndak, tetap ada lapisannya. Iya. Sebenarnya tukane kain ya. Transparan padha iki. Ojo ngono ketok wong aku disir wong aku ya lara ati. Lah, ya aku pengennya padha iki lho Langsung transparan. tak butel mori sing 3 meteran. Kamu tasnya ingin apa? Aku mau yang branded. Branded. Iya. Nanti saya belikan tas branded ya. Ya, makasih. Ya, sesuai dengan keinginanmu. Sampeyan aku Ya. gege. Mas, masa aku bojomu, aku ki dandan ayu ngene iki ya ben iso ditukokke kaya ngene lho. Lah sampeyan awalnya ra duwe duit tanggapan sepian gue cek-cek kan pas gue cek-cek. Gue ada cek-cek. Ya masa aku tukokke ngono. Kamu mau tidur di hotel mana sayang? Aku yang bintang 5 dong Oke. minimal loh. Yang langsung kolam renang bawah? Iya, Oke, kalau siap, nanti siap. yang kamar mandinya bisa terawang gitu. Betul. Kamu suka ya? Aku juga suka kok. Aku turu nang hotel bintang. Kowe ora tau malah biduren kowe malah. Apa Mas, aku urung tau nang hotel Lah ya. bintang 5. Durung tau engko lek ngrasane spray utawa wase adem kok malah biduren engko. Ya aku mbok pisan-pisan ngrasake kaya Aja iki. bubuk engsel debok. Aku gak telan. Nanti kita Jatuh, pernikahan nanggap apa coba? Apa? Kita malamnya wayangan Pak Anom. Wayangan Panom. Pak Anom Dujo Kangkok kolaborasi sama Mas Sahyo. Ya. Ya. Kolaborasi dua ya. Terus Keren nanti dong. siangnya itu kita panggil campur sari Campur siji sari. dhewe Boyolali. Oh iya. Terus nanti paginya pesamuan pahargyan itu palapa. meriah banget. Iya. Suka. Awake dhewe sampeyan nanggap Mbah Wondo. Terus engko meleng karo Mbah Wondo, aja enek sing nanggap wayang Cahyo karo Kangko ngono ya. Dadi kono ben sepi ya. Ade Mbah Wondo. Masa aku dadi bojomu kere banget Mary, Mas, lho. Mary. Ayo piye? Ade dalan Jajal bojomu kaya ngapa suaramu? anu tasnya cek-cek. Kau, aku pengen kaya ndek kae. Wis, Tukokke. Tukokke. Angkringane sepi lah nek pemasukan. Saya piye carane ya? Iki mau di WA. Wis min 50 teh. Mangsane. Sundukane dipangani nggo tambul cacah iki wis. Mbak Tatin niki wonten pamundhut. Nah, Napa nggih? sesideman saking keluarga Pak Sugiono. Tahun iki karmane Mbah Wondo. Mbah Dewondo sesideman. Wondo sapa? Mbah Wondo ya papae. Ki sing ngripta Mbah Wondo. Pak Sukron. Pak Sukron. Aja Mbah Wondo dikira penyimpi Mas Yono biyen ngawur. Iya, nek ngene aku iki Wondo iki bakal wedhus sih. Mbah Dewondo. Mbah Sukron. Mbah Sukron Suwondo. Lah, Kuwi ngono. dalang sugih ngarepe tamane ombone ra mungke. Dapurmu kayak lapangan yo. Lapangan mripat ora roh. Dudu taman to niku. Lapangan. Kayak lapangan desa. Tak kira lek Lapangan desa taman matane. taman. Wah, Kekrek lambene ora. oh putrane we ngerti kok Tak kira taman. taman. Dadi dibangun. Bapak Cik,